Saiki acaraku ya Lur. Saiki aku nyapa kok angel menomong. Saiki acaraku gawe rujak kopior. Nah, kopiok ding. Wah, iki ngonceki pelem ndok utawa apa ndok sik Lur. Aku lek ngarani ya pelem jemblem. Lah bunder koyo jemblem kok. Nah, iki tak onceki sik Lur. Peleme modele ya sing iki. Nah iki kan kayak jemblem ah. Lagi ngarani ya poh jemblem atau pelem jemblem. Mbok lek sampean ngarani jeneng apa? Pondok apa poh apel? Alah wis pokoke poh buah ngono Lur ya. iki tak onceki sik, mari ngene diwehi bumbu-bumbune gampang Lur, sederhana. Gur diwehi gula karo lombok ngono wis gak usah akeh, gak ono kacang-kacangan barang. Wis pokoke duwene kuwi ya Lur ya. Kita onceki sik Lur. Oncek isik. Peleme dicuci sik sampai resik Lur. Nah, aku tak cuci sik Lur. Kita tak lili Lur, rupane putih iki kira-kira lagi apa kecut ya. Tanpa bumbu sik Lur iki Lur. Tak tilane. Iki Lur, rusake tak tilane sik jajal kaya apa rasane. Nah. Rujake. Poe gorong tak bumbu Lur, tak tilane sik ya. Jajal. Legine. Legi pal. Legine ndak umum. Legi. Legi. Pokoknya legine nemen. Enggak tahu gula, enggak tahu apa. Legine semengkring. Tawani bumbu sik Lur. Kelegen iki sebabe. Bumbune iki Lur. Tak wahi lombok. Lombok karo gula. Bumbune sederhana, gur ngene iki. Lombok mek gula tok wis. Nah. Jadi lomboke tak cukur sik ngene iki. Nah, wis lombok mek gula tok iki ya Lur. Gak usah kakek wis. Jenenge rujak kopiok sak duwene bumbu. Baru lagi tak cacah Lur. Iki poh sing paling legi dhewe tak cacah. Wah, lha gini jan nyangklak enak begini. Enak pol pokoke. Cacah sik Lur ya. Nah, dicik-cik ngono. Terus bareno diiris. Ya, diiris ini. Ya, diiris. Nah, ngene Lur. Carane lek gawe ngene iki Lur. Dirisi. Jenenge iki rujak opiok-opiok. Wah, mantap iki. Mantap tapi karo mercing-mercing iki. Iki Lur ya. Rujak opiok. Kita ulet Lur. Kita ublek-ublek. Ini diarani kocok ya diocok-ocok ambek sendok ngene wis. Wah, lek iki baru iki engko. Kok melecer aku sampean. Ngil-ngil. Saiki tak icipane, tak jajal Lur ya. Tak cobake. Rujak opiokku wis dadi Lur. Sing tak opiok-opioki mawar piye ndak ketok anune iki Lur. Jajal tak tilikane. Sing iko mangkran rasane kan koyo ngono. Tak tilikane titik. Kita tak wayane lombok lho. Tak tilikane Lur ya. Iki ana lombok titik lho. Jal iki kira-kira padha ndak Romang. Legi pedes karo asin karo legi teh. Peleme sik putih lho Lur mare. Jalikane neh. Rasane ketut-ketut sengak campur gebres. Iki ana lomboke ya. Ana lomboke. Iki lho, ana lomboke ya. Jajal ini.
Enggak dhewe. Rasane marah ilang antuke iki. Wis lho tak tutupne sik. Hmm.